pancen wis pinis di mati ana sing mati ing paprangan mati katempuh bencana alam nalika lagi mangan turu ngadang-addang lan liya liyane sedeng patiiku iki mengko kalebu mati konyol Pat sing ora mutu Seneng ora mangerteni mesti padha duwe dudutan Aku dikira duwi pakulinan sing lethek lan reged Layang kematian tumrapku Mbok menawa wae dina-dina iki wis wiwit katulis jenengku Ana ngarepku liwat terus wae mbacotake takeke omongane Lan aku uga ora kepengin nyandet. pengen ya mung ngubengake sedotan jero gelas isi limun. sing kadang kala ndak serot sithik Tak tak jarake wae aku pengen aku pengen dadi pendengar sing becik tumrap liwa dadi pendengar ing akhir, -akhir uripe. Sadurunge dheweke bener-bener mati temenan samengkone. Layang kematianmu wis tak delikake liwa. Akhire aku kandha sawise sawetara kahanan amem. Kowe kudu yakin lan percaya. Kabeh lara iku ana obathe sauger gelem budidaya. Sambungku. Liwa wis ora semaor maneh. ceweke mungkul. Tak sawang sokos wali e jaket kandil sing saiki kere bingung. Tangane mung kare secutik. Pawaane malih kaya jerangkong. Lunglit. Gering. Mripate ketara banget oleh nyromplong. Isih diselani watu e ngikil. sedelo-delo ngambungi telapak tangannya semu diisep. Suwe-suwe, aku dadi ora tiga nyawang dheweke. Embuh sopo sing disik dewe nyebarake kabar iki. Aku dewe ora mangerteni. Sing cetha bab lelarane liwa wis sumebar rata ana kampus. Kabeh kanca-kancane padha trenyuh wekasane tuwuh rasa welas. Neta sing biyen kipo-kipo ora sudi saiki ya wis gelem nyaket malah kepara raket. Human immunodeficiency virus utawa HIV virus kang nyerang lan grogoti sistem kekebalaning awak mapane ing getih lan banyu mani dene penularane sarana pergaulan bebas transfusi darah dom suntik sing ora steril uga ibu positif HIV kang nete ibayne kemungkinan gede banget nularake virus kuwi. Ats kuwi imunodefisiensi sindrom utawa AIDS mujudake kahanan nalikane HIV nyebabake kerusakan serius ing sistem kekebalaning awak. Hiyo HIV sing wis kronis kuwi sing wektu iki sinandang dening liwa. Beca dene kanca kabeh isa mangerteni lan nampa. Kanca-kanca racake wis do mudheng kepriye carane nular mungguh lelara sing mbebayani iku mau. Mula rawono sing padha ngedohi nanging kepara malah padha nyedak lan nyapet. Mene semangat. Mene support. Gedhekake atine. lan sing mesti menehi kawigaten luwih tinimbang dino dino wingi. Kabeh kelakuane sing nganyelake wis padha dilalekake. Yen pinuju mangkat utawa mulih kuliah sing arep antar jemput rebutan. Mung emane liwa nulak kanthi halus. Neta sing bienta ngedohi mergo tau ditembak liwa nanging ditolak saiki uga wis gelem nyedhak uraketan nyedhake neta dadekake cemburune Hastu kabeh ya wis ngerti kok yen Neta lan Hastu iku ana sesambungan sing istimewa la mati ya wis karepe Pancane wong urip iku nyanding sing jenenge pati. Semawure Hastu nalika semono rada atos. Nalika aku nyoba menehi ngerti bab raketene ta karo liwa. Banjur, opo hubungane larane si liwa kuwi karo wakula lan eta? Opo yen eta nyedhak njur liwa mari ora kan? mbok ya sing rada rasional lan logis ngono lho. Hastu nutuhake rasa mangkel. Iki solidaritas kekancan to. Semaurku. orku. Cedak neta karo liwa kiraku ora kaya cedhak neta karo awakmu. Beda to. Halah, wis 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 cukup. Hastu nyandet omonganku. jurungulungani Saiki liwa dadi kerep metu saka kampus sanajan durung wancine muleh. Ing jam-jam tinam tu sing kanggo ku angelan butuh konsentrasi dheweke biasane trimo ora melu. Naten ndak kandhane Allah nalon nanging semaure wis kaya wong sing tentenan semangat kanggo ngadepi urip. ono tugas apa wae ya wis ora gelem garap bekja tumrap dheweke dene kanca-kanca liyane isih padha gelem garapake kuliah repa enggo apa apa malaikat tukang jabut nyawa saben dina nginceng aku ya mau dipati nglibet sandingku lan maneh layang kematian kang ing kono ana jenengku kalau ditampa denning kulawargaku. Laraku iki durung ana tambahe Semaure liwa kanthi angkuh. Nanging aku wis tau krungu, ana vaksin sing bisa menghambat tumbang kare virus kuwiloa Semabungku. Aku ngerti, Neng yen kontrol subukan luwes soko ping pindo apa ya kuat wong tuwaku Aku dudu anake wong brewu Mandhek sikuk ora bisa komentar maneh mung bisa ngunjal ambekan landung merga welas Umbahmu aku sing ngalami durung karuan bisa kuat lantak kaya liwa Dino-dino sabanjure liwat dadi kerep ora mlebu. Prakara dheweke lara. Aku ya wis krungu kabar. Nanging kuliah kudu tetep jalan terus yen pengin lulus. Lara ora kena kanggo pawadan. Yen sekirane butuh wektu kanggo berobat, bisa to mejoake cuti kuliah. Ngendikane dosen dasar-dasar penelitian nalika semono. Sajak kurang reno, saben-saben ing jam kuliah, liwa ora tau katon irunge mergo anglesan loro. Loro iku rak lagi kabar to. Endi layang saka dokter sing jelasake yen liwa iku nandang leloro kang kaya mangkono. Wis patang dinoiki, iki liwa ora katon ing kampus. Akun medsos e kabeh ora sing aktif. Telepon apa manah email babar belas ora kena dihubungi. Kabeh padha mikir sing ora-ora. Sawernane dudutan magepokan kalawan kahanane liwa uga banjur muncul. Awa dhewe ha dene ora ngertine mula tinimbang padha minggungi ayo bebarengan tilik menyang umae Pamray gane Yudi marang kanca-konca ngopo nda tak dipikir nganti nemen liwa ora mlebu genah yang loro larane apa kabeh uga wis padha ngerti geneyo ndatak miinggungi Yen are padha tilik dile wae liwak noaed Hastu neta nyandet omongane Hastu sing rada sengol karo jiwit lengene Hastu ngersah rada mrengguk ketara banget rasa mangkle saben-saben krembuk liwa Bekso dene neta bisa ngempukake atine Hastu cemburu banget karo liwa Pusanane kabeh konco kancane awan kui podo ngerta ake menyang umay liwa. Semunugo hastu. isi isih gelunggelan, sarihne digeret neta, bisane yomung manut, anut lakune konco kancane. Tekan ngarep umay liwa, kabeh podo kaget, jebul kulo wargane kabeh podo ngumpul. Keperungu tangisi ibune mingsek-mingsek, Bapake nyndekake awak ing sofa sajak kelangan pengarep- arepsaka so, njaba liwat kaca cetha banget gegambaran lagi nandang kesusahan Ana mobil diparkir ing lapar Aku sakoncon ratap kabeh padha tomblong Ura ngerti kudu guneman opo Sawise padha sawang sinawang sawetara kanti lonan, aku sakanca banjur mlaku niat mlebu omah pengin ngabarake kahanane liwa swara tangise ibune saya banter kasusul swara bolo pecah dikeplekake lagu wae nyedaki lawang dumadaan ana pawongan menyat saka anggone lungguh jadi Bapak liwa tang banjur nyandet laku pusak kanco kulosa kanco badhe tilik liwa Pak sampun setunggal minggu menika botenbeteng kampus kandane Yudi dadi kuwe kabeh mahasiswa Universitas Nusantara kancane liwa Paongan iku takkon karo jengker take aliik inggih Pak pripun niwa pak nopo tilar donya, pak. hastu tilar donyo pak sing takon hastu neta wetangi wetenge hastu sing diciwel nahan jerit naliko angkulan konco-konco pingin lebung omah, pawongan iku menggak aku sakonco malah diajak menyang emperan omah lungguan lan jagongan ono teras bener kue kabeh kancane kuliah liwa pita kone nandesake leres pak hari sing semaur priye anggone serawung liwa ono kampus konco-konco sing diraketi sopo wae saat niki pun saya niku pak Priyen rasa-rasa nggih sami mboten caket Neng akhir-akhir menika sampunipun liwat kenging. Nyuwun pangapunten nggih, Pak. Kenging AIDS. Sampun sami akrab rumah kat kados kanca-kanca limrahi pun. Dadi liwatno AIDS. Tirasne ngaten, Pak. Tirasne sapa? Liwak ki Mbak sedaya rencang pun ngertos. Se hastu sak kecekelek. Paongan iku mantuk-mantukngurungokake kanca kancaku padha semaur-saur manuk. Njenenngan persani mawan pak Kaun tenanipun Awakipun kurwaking mripati nyeromplong, watu ing ngikil Sake empun parah niko penyakite, pawongan iku bali mantuk mantuk maneh. sabu toro lagi kondo. Kue kabeh dadi kancane Iura ngerti. Yen sejat ini lewai ku minongko pengedar lan pemakai narkoba sing sasweni kita dadi targete polisi. Aku lan konco-konco sing krungu kandane pawongan ikun jumlah. Kaget setengah ora percoyo. Durung wae lampu terang pawongan iku wis mbacotake kandhane maneh. Liwa dak tangkap patang dino kepungkur nalika dheweke lagi pesta narkoba ing omahe kancane. Sing ditangkep wong 6 saikin ndegem ana kantor liwa sing paling abot ancaman hukumane. Sebab jebul pengeedar Dheweke iku go penjual lan pemake. Dadi bab penyakit aed sing dicritakake karo kowe-kowe kabeh iku mung sah mudono. Apus-apus. Aku sakonco legek. Ora ngira yen sasweni iki mung diapusi liwa. Liya dina aku saktim, tim bakal nyang kampusmu. Naliti mbok menawa wae ana jaringan narkoba ing kampus. andane pawongan iku karo nglungan. Ora watoro suwe keprungu tangise wanita pecah. Kutah maneh ngebaki omah. Saya banter. Cetha yen iku tangise ibune Liwa. Aku sakonco pandeng-pandengan. Rumangsa kena ing paeka. Busanane tanpa pamit banjur ninggalake omahe Liwa. bali menyang kampus gawang-gawang wayangane liwa ngebaki dulu. jangkrik layang kematianmu jebul saiki diganti layang penangkapan batinku karo terus nguntir gas sepeda motor